warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah menika sampun jangkep sedaya nggih. Monggo Ketua kelas Mbak Durotun mimpin donga riyin. Nyuwun kawigatosan, sedang masuk sarang. Purna, kurma datang tujuh. Nggih, Bu. Pawatosipun para siswa sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah sehat, Bu. Senaosa mekaten para siswa kedah Alhamdulillah tansah sehat. njegaken protokol kesehatan. Menika sampun on kamera sedaya. Mas Eki kok dereng on kamera, Mbak Nasela. Swantenipun Bu Isti menika sampun kepireng cetha ta nggih? Cetha, Bu. Lah, saderengipun pasinaon kawiwitan para siswa sampun nyamakaaken kuota lan baterai HP-nipun to nggih? Ampun, Bu. Sakmenika sumangga para siswa saged ngisi presensi online ingkang sampun linkipun Bu Iskinton wonten ing Classroom utawi ing WA Group. Alhamdulillah sampun mlebet sedaya nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Menawi sampun saderenge pasinaon kawiwitan sumangga para siswa kersane gumregah, kersane semangat mangke menawi Bu Isti ngendika basa Jawa mangke dipun wangsuli sesarengan kanthi ngangkat asta lan kebak tata mekaten nggih. Basa Jawa Kebak, kebak. nggih. Tapi para siswa dipun gatosaken Bu Isti tak nyekar rumiyin. Ceritane wayang Jawi ing rojangan Kotiraja. Kalau wau Bu Isti nyekar menapa nggih? Sami mangertos karo menapa kalau wau? Anoman abang menika cariyos menapa? Wayang Ramayana, Bu. Oh inggih, leres banget. Pasinaon kawiwitan. Monggo para siswa nggarap pretest rumiyin kanthi klik link ingkang sampun Bu Isti kinten ing grup WA menika nggih. Oh nggih. Alhamdulillah pretestipun menika asilipun sae. Menawi pretestipun menika Bu pirsani sampun sami siyaga miwiti pasinaon ing dinten menika. Mekaten nggih. Menawi mekaten Bu Isti badhe ngandharaken materi ingkang badhe dipun sinaoni wonten ing dinten menika. Dinten menika badhe sinaoni babagan potensi dasaripun memahami Anoman duta. Indikatoripun mangke menemukan ide pokok pada teks cerita Ramayana Anoman duta lan menyimpulkan isi teks cerita Ramayana Anoman duta. Tata rakitipun pasinaon ing dinten menika ingkang sepisan para siswa mangke maos teks cariyos Anoman duta kanthi patitis akan negesi tembung-tembung ingkang angel. Saged manggihaken ide pokok damel dudutan utawi wosipun presentasi asilipun diskusi kala wau. Kelompok sanesipun menanggapi utawi atur pamanggih saking presentasi kelompok sanesipun. Miturut Patmo Puspito saking menika buktekaken bilih Ramayana menika salah setunggaling karya ageng ingkang boten pungkas kangge panaliten ing babagan sastra. Dados Ramayana menika tetep saged ngrembaka lan dados warisan ing donya kalebet ing Indonesia. Mila mekaten para siswa ugi kedah nyinaoni cariyos wayang Ramayana menika. Ramayana menika asalipun saking tembung Rama lan Ayana. Rama menika inggih menika Raden Rama, lajeng Ayana menika tegesipun lelampahan. Para siswa saged maos teks cariyos Anoman duta menika wonten ing blog
Ingkang lingipun sampun Bu Iskintun. Para siswa ugi gladen LKPD. Nah, menika LKPD-nipun. Mangke para siswa anggahaken ide pokok saking cariyos menika nggih. Saderengipun dipun titi rumiyin menika wonten video ketipun tingali rumiyin nggih. Pungkasane Anoman menang sayembara amarga dheweke saguh teka ing ngalengka kanthi wektu sedina. Anoman banjur budal dikancani dening Semar, Gareng, Petro lan Bagong. Nalika kepanggih kalian Dewi Sinta kala wau, Anoman malah konangan dening prajuritipun Indrajit. Lajeng karangket tanah rantai lajeng dipun sowanaken dhateng Rahwana. Lah menika wau Anoman lajeng dihukum obong. Nanging delalah nggih Anoman menika mboten tegas, mboten kobong. Ning malah kados pundi? Malah saged mbedal rantenipun kala wau, lajeng malah mlompat-mlompat wonten ing nginggil wuwungan dadosaken ngalengka menika dados kobong ageng. Nggih, saking materi ingkang sampun dipun andharaken kala wau, wonten pandangan menapa mboten? Oh, Mbak Gunita, Kula anggun dusta menika tegesipun menapa nggih Bu? Lah menika pitakonan ingkang sae. Sumangga sinten ingkang badhe mangsuli? Kula Bu, didusta menika dicolong Bu. Leres. Didusta menika tegesipun dicolong. Ngaten nggih. Wonten malih? Menawi teman menika tegesipun menang-menang utawi delik leres boten nggih Bu. Oh, inggih leres. Leres sangat Mas Noval. Sesediman menika tegesipun meneng-meneng utawi delik-delik leres. Wonten malih ingkang badhe nyuwun pirsa? Boten Bu. Menawi mboten mangke Boten Bu. menawi tasih manggihaken tembung ingkang angel saged dipun padosi wonten ing kamus online kados padatanipun menika nggih ngangge kamus sastra.org menika nggih. Kelompoke kados padatanipun wonten gangsal siswa, absen setunggal ngantos gangsal menika kelompok setunggal lan salajengipun. Mangke saged dirembakan wonten ing grup WA kala wau. Lah, wekdalipun nggih kados padatanipun gangsal 12 menit. LKPD-nipun sampun diprint sedaya napa dereng? Sampun Bu. Alhamdulillah. Menyang Langon tuku sego, disiram pecel, campuran urap. Menawa para siswa sampun siaga, sumangga saged dipun wiwiti nggarap. Nggih, monggo mlebet wonten ing grup WA-nipun piyambak, nggih. Kelompok 3 nembe wiwit menika. Lho, Mbak Anggun kok namung manut dirembak, Mbak nggih. Ampun namung manut, menika rembakan lho nggih. Nah, menika sae kelompok kalih dipun bagi menika Mbak Hanifah nggarap padha 3. Lah, menika kelompok 3 sampun. Alhamdulillah menika sampun sedaya. Lajeng samenika sumangga perwakilan kelompokipun kangge presentasi nggih. Wow, Mas Reno, nggih monggo Mas. Kula Bu Reno. Inggih. Perwakilan saking kelompok tunggal. Padha kaping kalih ide pokoke niku Anoman nyuwun tulung Bathara Surya ngadeg srengenge. Surasipun sareng lesih Dewi Sinta kang didusta Rawana nanging piyambakipun malah damel goro-goro ngobong ngalengka. Sampun Bu matur suwun. Oh nggih. Kalau wau presentasi saking kelompok setunggal. Lah, lajeng cobi miturut kelompok sanesipun. Wonten pamanggih menapa mboten? Kula Bu Nabila saking kelompok kalih. Garapan saking kelompok setunggal wau sampun sae. Nanging miturut kelompok kula garapanipun kirang jangkep. Miturut kelompok kula Ide pokok pada kaping kalih inggih punika supados lampahipun Anoman dhatengka saged sadinten. Anoman nyuwun tulung Bathara Surya supados ngandhap srengenge. Kula Bu Vina, perwakilan saking kelompok sekawan. Miturut diskusi kelompok kula, suraosipun cariyos nalika Anoman dados
duta kangge nlesih kahanan Dewi Sinta ing Ngalengka kapriksan dening prajurit Ngalengka lan dipanah rante disuwanake Rahwana saperlu badhe dihukum obong. Ide pokok menika nanti paragraf nggih. Dados kala wau sedaya leres ananging ingkang langkung trep menika garapanipun kelompok kalih amargi kelompok sanesipun tasih wonten ingkang ngombro-ngombro menika angsalipun ngandharaken ide pokokipun nggih. Semoga dipun paringi keplok asta kangge kelompok kalih. Pak Terwin. Nggih, kelompok kalih menapa ingkang saged dipun pendet saking pasinaon Anoman Duta kala wau. Kula Bu Vina, saking materi cariyos Anoman Duta menika kula saged mangertosi lampahipun Anoman nalika nanggihaken Dewi Sinta, Bu. Manggihaken sanes manggihaken menika menapa to? Nemokke, nggih. Wonten ingkang badhe nambahi sanesipun? Kula Bu Nabila, saking sinau materi kula wau kita saged mangertosi sastra Jawi awujud cariyos Ramayana, Bu. Oh inggih, pinter-pinter Jian songoke menika saya sanget. Lajeng sinten ingkang badhe mendhet dudutan utawi nyimpulaken saking pasinaon kala wau? Kula Bu Duratun, cerita Anoman Duta maringi tulodo. Bilih kita mboten paring merinan, Bu. Kula Bu Fajri, saking cariyos Anoman Duta wau saged nulodo bilih menawi kita kedah setya tuhu majibahan. Inggih leres sanget. Para siswa ugi kedah mekaten lho nggih. Boten pareng melikan karyan gadahipun tiyang. Paminipun kancanipun gadah rasukan model enggal, boten pareng milik nggih. HP-nipun kok malah langkung sae, langkung awis, boten sah milik ingkang wigatos menapa? Menika tasih layak, tasih saged dipun ginakaken. Mesakaken tiyang sepuhipun menawi kok milikan mengke. Nggih, dipun larasaken kalian kemampuan. Nggih, ugi leres aturipun Mas Fajri kala wau. Dados para siswa ugi kedah enggal tumandang menawi gadah jejibah paminipun menawi dipun dawuhi Bapak Ibu guru nggarap tugas nggih. Ateges para siswa ugi kedah enggal-enggal dipun garap tugasipun. Lah menawi wonten griya lah kok ndelalah tugasipun saben dintenipun menikasipun nyapu, menika nggih kedah dipun lampahi nyapu mbiyantu tiyang sepuhipun. Mekaten nggih? Nggih, Bu. Lajeng sakmenika monggo sami ngisi tes formatif ing Google Form ingkang linkipun sampun Bu Iskintun wonten ing grup WA. Menika saperangan ugi sampun ngintun. Alhamdulillah menika garapanipun saya sangat mboten wonten ingkang remedi menika. Cobi wonten saperangan ingkang tasih klintu angsale mangsuli. Cobi bisa. Nah, menika ingkang warni abrit menika lak klintu. Lah menawi wonten tanda centang pintu kalau menika teges sampun leres. Sakmenika Bu Isti badhe maosaken biji garapan ing diskusi kelompok kala wau. Kelompok setunggal pikantuk biji 8 dasa. Kelompok kalih pikantuk biji 9 dasa. Kelompok 3 pikantuk 8 dasa gangsal. Kelompok sekawan ugi 8 dasa gangsal. Menika wau ingkang sampun aktif nggih mangke bakal Bu Isti tambahi biji malih. Dados sanes wekdal ingkang dereng aktif saged langkung aktif malih nggih kinten-kinten saking pasinaon kala wau wonten ingkang dipun raosaken ingkang dipun remeni lajeng ingkang dipun boten remeni menapa? Kula remen menawi Bu Is nyariosaken langsung tinimbang ningali YouTube, Bu. Oh, mekaten. Menawi mekaten mangke sanes wekdal menawi wonten cariyos, Bu Isti langsung kok malah boten remen YouTube to.
Es breakingnya seru, Bu. Sanes wekdal mangke wis damel es breaking ingkang seru-seru malih. Nggih. Wonten malih napa mboten? Boten, Bu. Mangke ing minggu ngajeng kita bakal sinau ngenani menanggapi cariyos Anoman duta menika. Sedaya pasinaon menika sampun cekap. Ya, lajeng para siswa kedah ampun kesupen nggih tetep ngginakaken lan gladen basa krama dhateng Bapak Ibu utawi dhateng tiyang ingkang langkung sepuh. Nggih. Nggih, Bu. Sumangga Mbak Durotun ketua kelas mimpin donga malih. Monggo kaya kanca didonga sesareng. Didonga paripurna. Nggih, alhamdulillah matur nuwun sanget awet kawigatosipun para siswa saged pinanggih malih wonten ing pasinaon salajengipun. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.